kosong rumahnya teman-teman. Syahdu banget tuh. Ini ada pohon kluweh ya teman-teman ya. Pohon kluweh yang enten warung teng pundi? Warunge mboten enten. Lah niku mbaes kene pundi? Niki wau tiyang anu. Keliling. Nggih, keliling. Oh. Mboten enten, mriki mboten enten warung. Oh alah. Nggih. Tapi nek listrik delalah pun enten nggih, Mbah? Sampun. Ampun, TV sinyal enten nggih. Enten. Kalih Mbah sinten, Mbah? Dalem. Mbah asmane? Kula. Nggih. Saliyem. Bu Saliem. Asli mriki. Nggih. Oh, nggih nggih. Oh sing griya teng inggil niku mau. Nggih. Dalane welik ngene. Nek ning mriko rada Rada apik. rombene rada sae ngono lho. Oh. Bisa dibangun kok. Nggih, nggih. Nah, berapa niki dereng napa-napa dulu dereng apa. Dadi nek wong liwat medal mriki nggih, Mbah? Mboten medal mriko nggih? Dan mriki saged tapi elek. Elek nggih. Oh, lah nggih. Mbah berarti tanah mriki gerak nggih, Mbah? Enggak nih tanah niki. Kok do ceritane Mbah Mul kan do Nek meletek omah mriki pancen mau bangun to niku. gerak Dangu-dangu kuwi meletek. anu Bengkak. Gieki. Oh. Lah masjid rombene niku masjid bangun mubeng. Nggih. Gieki ngeten danten kok. Oh alah, maneman nggih, Mbah. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-temanku. Ketemu kembali dengan saya ya. Saat ini saya akan mengajak teman-teman untuk main ke sebuah perkampungan terpencil yang berada di pedalaman Sragen. Tepatnya sih perkampungan kuno ya teman-teman ya. Karena di sana masih banyak rumah-rumah kuno yang berada di Dusun Melandingan, Desa Ngebung, Kecamatan Kalijambe. Nah, seperti apa keseruannya? Langsung saja kita ke TKP ya teman-teman. Dan jangan lupa apabila video ini mampir di beranda teman-teman, tinggalkan like, komen, dan subscribe agar kita selalu senantiasa mengajak teman-teman main ke pedalaman Jawa Tengah. Ini salah satu rumah warga ya teman-teman ya. Semoga ada warganya yang kita bisa temui ya. Tapi kalau nggak ada ya kita lihat suasananya aja. Aduh, jalan ini ngeri-ngeri sedap teman-teman. Ini jalannya tanah seperti ini. Ada bunyi radio, tetapi kosong rumahnya teman-teman. Syahdu banget tuh. Ini ada pohon kluweh ya teman-teman ya. Pohon kluweh yang luar biasa. Syahdu pedesanya teman-teman. Kita lanjutkan ke arah lain ya suasananya ya. Hampir nggak ada orang lewat ya. Kan ini bener-bener dusun terpencil yang berada di pedalaman Kalijambe. Oh ini yang licin tadi. Dan ini suasananya seperti ini. Syahdu banget ya. Dan jalannya licin ya teman-teman ya. Hati-hati kalau lewat sini. Nah, ini ketemu warga lagi. Nah, semoga lurus ke sini ya, teman-teman. Wih, rumahnya kondisinya seperti ini ya, teman-teman. Desanya sepi, 40 rumah. Wah, kindak pundi? Oh, nek nek sing mriko mboten enten griya nggih, Mbah? Pundi? Sing mriko. Mriko mboten enten. Mboten nggih, berarti sepanjang jalan iki tok nggih. Nggih. Oh, dan hanya 40 rumah nggih, Mbah? Dalem. 40 rumah. Nggih. Nggih. Lah mbah daleme pundi? Kula. Nggih. Nika. Oh, sing dhuwur niku mau. Nggih. Kula izin mriku nggih, Mbah. Dalem. Jalan-jalan Oh. nonton suasana pedesaan niki lho, Mbah. Nggih. Dateng enten warung teng pundi? Warunge mboten enten. Lah niku mbaes kene pundi? Niki wau tiyang anu. Keliling. Nggih, keliling. Oh. Nah, mboten enten, mriki mboten enten warung. Oh alah. Nggih. Tapi nek listrik delalah pun enten nggih, Mbah? Sampun. Ampun, TV Empun. sinyal enten nggih. Enten. Kalih Mbah sinten, Mbah? Dalem. Mbah asmane? Kula. Nggih, Saliyem. Bu Saliem. Asli mriki. Nggih. Oh, nggih nggih. Oh, sing griya teng inggil niku mau? Nggih.
Ki ambak napa Mbah kok sepi? Nggih, piyambak. Oh, siap-siap. Bapake nggih pun mboten enten. Nggih. Lah putra-putra? Putrane Ado-ado. nggih giyong ten. Gebuk. Nggih, siap. Baik, panen apa? Niki dereng kepanenan. Dereng panenan. Nggih. Nantur pantun men telah ditegi. Kenapa? Tik wareng. Wareng kali nopo. Nggih. Anu mati king nopo. Oh, ngopong nggih, Mbah. Oh, mlebu mriki kan dalane ngeri, Mbah. Kula panggih Mbah Supri. Mbah Supri. Nggih, Supri. Ngendikane Mbah Supri ngatane. Oh, nggih. Saking nginggil ngono pleset-pleset kula Nggih. numpak motor. Walah. Lewat mriki sakit berarti nggih, Mbah? Ini saged mandar sae mriki. Oh, nggih. Nek balik luwih ngeri nggih dalane nggih. Sekecok medal mengke ngaler napa ngidul. Oh, nggih. Niki sing ngeri nggih ning niki. Niki sing melandingan wau nggih. Nggih. Berarti nek mriki teng pasar teng pundi, Mbah? Lupo. Plupuh nggih. Nggih. Lah, tuh. Nggih. Numpak napa? Nggih anu kalih rayine. Oh, nek angkutan mboten enten mriki nggih. Sepeda. Sepeda motor nggih. Oh, siap. Nggih, mungkin nek kula balik tak anu nggih, Mbah, napa? Tak sowan mriku nggih. Wah. Nonton suasana kampung. Nggih. Nggih. Kali nonton dalan niki to. Nggih. Ben napa jenenge? Pemerintah ngerti Nggih. nek dalane desa masuk. Pak, Lah nggih. izin jalan-jalan. Jalan-jalan. Nggih. Kula asline Sumber Lawang. Tapi tua teng Solo 3. Kok tak sowan bae sekedap. Nggih. Oh. Nek rumah jarang-jarang ya, Mbah? Nggih, nggih. Oh. Nggih. Napa? Jalan-jalan, Mbah? Jalan melampah-lampah. Nggih, melampah-melampah. Merpada mriki kadane dalan awon. Lah nggih, kula syuting nggih, Mbah. Kula syuting nggih. Kesane sopan pemerintah. Lah nggih, nek mboten di napa viralke kan mboten ngerti, Mbah. Nggih. Oh. Siap bae asmane sinten? Lho, Pak Nggih. Minto. Mbah Minto. Oh, nggih. Kula mlebet mriki kan ngeri-ngeri sedap. Wah, iku mboten indah kok. Lah nggih. Tapi montor kadhe tetah mriku. Nggih, kepleset-pleset. Kepleset-pleset. Monggo nek ajeng anu teras mungkin tak menggok, Mbah. Samang beto napa niku? Motor, Mbah. Motor tuh. Motor. Montore. Teng mriko ngarepe Mbah sapa? Sing daleme pojok dhewe. Mbah Mul. Nggih, Mbah Mul. Sepeda motor tenan. Oh, sudah motor bener motor gede. Mboten. Motor gede alam. Nangis nih, Mbah. Melampah, Mbah. Nangge. Mungkin kalau viralke, Mbah. Dalane wali ngene. Nek sing mriko rada Rada apik. rombene rada sae ngoten. Sekecok Oh. medal. Saya dembe bangun kok. Nggih, nggih. Lah berapa niki dereng nampak-nampak juga mriko dereng nampak. Dadi nek wong liwat medal mriki nggih, Mbah. Mboten medal mriko nggih. Dam mriki saged tapi elek. Elek nggih. Oh, lah nggih. Sing ada so tanglet medal mriko jaga mbok sae. Nggih. Tekebung. Oh. Mbah asli mriki? Lho, Asli mriki? nggih mriko niki. Panen apa, Mbah? Pada paton badhe niki. Oh. Niki dalem kula pane. Nggih. Siap. Monggo nek ajeng kondur. Silakan. Nggih. Bae bar Mas blonjo. iki mlaku-mlaku arep kadang randiang ketus napa ngono. Nggih. Nek sing kula soroti niku jelas dalan Nggih. dan suasana warga sing ramah-ramah ngaten, Mbah. Nggih. Nek dalem apa nggih Nggih, nggih, Mbah. Tapi kadhe tetah mrikena kok. Oh, nggih, pleset-pleset kula mau, Mbah. Rombel di padahal dibangun pondasi. Nggih. Ning wedal iki sik tempo entos tindak eten. Oh. Wedine rombel beto mriko Nek danten. rumah berapa kakak, Mbah? Mriki to? Nggih. 40-an. 22 kakak ya, terakhir 22. 2 2 3. Ning kata setrine. Kakek rondo nih. Nggih. Oh, Lah alah. ora di wong wedok kok. Oh, Mbak nggih sekian, Mbak. Kiambakan. Oh, alah. Lah putrane jauh-jauh. Aduh. Oh. Kalimantan enten sing Ya. aduh. Nggih, Anak nggih. sing bajeng nang Pradesat. Nyateng mboten apa nggih, Mbah? Nggih, mboten. Jalan-jalan ben ngerti dalane elek iki lho. Sanane mrandiang kedes napa ngoten. Nggih to. Kula sebut Sragen nggih. Nggih. Ya nggih ini nggih. Kabupaten Sragen, kecamatan Lah Jambe. nggih, kok. kali Jambe. Nggih. Mbah panen pari. Mana pantun badene sing sakgen dagang culane kok dhek ngene anak kula Karanganyar miko. Karanganyar. Putrane pinten, Mbah? Putrane pinten? Putrane gangsal tapi sing kalih aduh santen. Waduh Gusti ya, sing Kalimantan wau. Nggih, Kalimantan sing juga enten muni Medane. Weh, Medan. Ra tau Bali, Mbah. Mboten ate mantuk. Nek bodo? Ya mboten mantuk. Oh,
Sing Kalimantan iki Kolomben niku 7 tahun boleh pindah kok. Sing penting do seger waras nggih, Mbah. Nggih. Bagas waras nggih, Mbah. Nggih, ngoten. Nggih. Siap, Mbah. Kalau tak nderek jalan-jalan nggih, Mbah. Nggih, nggih. Lagi Mbah napa kuwi? Ngingung napa? Napa, Mas? Ngingung napa, Mbah? Kandang. Napa kok? Niki kandang mau pawon. Pantas ada pitik telas blawak. Kena napa? Blawak niku sing belum Oh, sing biawak niku. Nggih. Wih. Telas niku mana 3 peranak telas dan Dientekke. kalih 3 Walah, telas. mboten dian buru, Mbah. Mboten nek dalu kok. Oh, nek dalu. Mangan anak sing cilik niku lho. Oh, lah nggih. Walah. Terus kathah mriki nggih megawe papringan nggih, Mbah. Ah, kata rumah mriki. Biawak. nadine kok. Rumah mriki nadine. Jenenge Mbah mau ni. Tegopati. Tingopati nggih niku. Oh, lah nggih. Berarti permanggen niku paling negara pati niku jaman sembiyen Nggih. niku apik ya. Oh. Jam riyen. Nek mboten wong kuno mboten wani nggih, Mbah. Nggih riyen sakniki apik. Pun aman nggih, Mbah. Nggih pun aman. Oh, lah nggih. Riyen niku anggere gelem manggen niku wani negara patine tenan. Wong pagere papakne damelan kok lambaran. Napa? Telapak damel lambaran garet niku saged tok. Nah, kelompok ini kan sing duduk ahli lakone. Oh, nggih, nggih. Awake kuat lakone gede. Gede nggih, Mbah nggih. Oh, zaman ceritane mbiyen to, mistisnya dulu. Nek wedani sae ra apa-apa. Nggih. Sae wedani. Kalau jane mlebu rada wedi jane. Kok Mriku to. nggih, kok Milen. dalane kok sepi ngene. Lah nggih sepi. Dalane jane sawah-sawah niku. Nggih. Oh, nggih, nggih, nggih. Ketemu ibune napa nggih, kanca? Nggih to. Oh, ibu sampean. Anu apa jenenge kanca mburi. Oh. Lah ranti kanca baris dolan karo ya dolan wae yo. Oh, ngoten nggih. Nggih, siap dalan kan takon-takon. Nek melandingan niku pundi ngoten. Oh, ngoten nggih. Lah soalé map kan sok bingung ki to, Mbah. Nggih. Diblusuk kene apa ora ternyata bener. Oh, kalau niku bingung nih wong nih Mas. Nggih. Zaman riyen ya kalau saya alit Pripun bingung e? bingung aja ngeten gene anak mboten saged teko omah le. Mubeng ngoten? Ulang niku. Oh, Bali mriko. Gawat berarti nggih, Mbah. Hah? Gawat berarti nggih. Mboten gawat apik iya. Lah kok iso bingung? Ngapunten. Lucu. Pentone di anu, komentarnya aja manyuk bel. Nggih, oh titit gitu nggih. Nggih. Jin istilahnya nggih, Mbah. Nggih. Nah, kalau aja manyuk bel kok tok nggih yang mriki Ulang. bel. Lho Mbah nek tindak motoran teng pundi? Hah? Nek tindak nitih motor teng pundi? Kalau mau tong Kalioso. Belah adoh. Oh, di servis. Nggih. Mengkas. Medal pundi, Mbah? Hah? Medal mriko. Mriki medale. Wantun? Ah, wantun. Woi, keren. Betul wantun kok, Pak. Aku cah namanya wedi. Cah nom pun tua kula niku, Mbah. Aku umur 75. Kula pun 55 ya, Mbah. Nah, ini senam. Wis enem nggih. Enggak pernah. Nggih, Mbah. Ku tak jalan-jalan. Aduh. Napa, Kaget. Mas? Ku tak jalan-jalan nggih, Mbah. Nggih. Tak ndelok diane suasana diane Mbah nggih. Ada hospital mah ada. Mboten napa-napa. Mbah berarti tanah mriki gerak nggih, Mbah. Ya di tanah ini. Kok do ceritane Mbah Mul kan do Nek meletek lemah mriki pancen mau bangun to niku. gerak Dangu-dangu iki meletek. anu Bengkak. Gieki. Oh. Nah, masjid Kolomben niku masjid bangun mubeng. Nggih. Gieki ngeten danten kok. Oh alah, maneman nggih, Mbah. Nggih. Kalau medal iki kula bangun Karanganyar nggih niki kok. Sing Subuto sing Ronggeni kate Karanganyar. Terus pindah mriko? nggih, Teng kota, Mbah. buatan kota tapi Lho Karanganyar kan kota timbang mriki lho. Karanganyar nggih, timbang mriki kan oh. Lah nggih. Siap. Belakangnya Mbah berarti anu. Napa jenenge? Pripun? Pon kebon nggih. Kebon. Burine Mbah. Hah? Burine Mbah pon kebon nggih. Kebon bro. Oh, lah nggih. Nggih, siap. Mriki ajeng menten lho, Mas. Kebon semua nambane dol apa 50 lho. 50 juta. Nek mboten 50 juta, langsung 100 juta. Lah niku kenapa yang dolen sak omahe lho, kalau mben pas swidak. Nggih, pajeng swidak. Swidak 5, yang nembah yang Kalibang. Nggih. Napa mboten pembangunan to, Mbah? Enten tapi Maksud, jalan niku rencana pembangunan? Wonten? enten kalau mben niku bangun prapat niku to. Nggih, Milen ancuk blaga anu ngalah yo blaga bobyo. nggih. Sak derenge kuburan kantor sithik jane. Oh. Ning kalau mben jatahan ira. Nggih. Lah niku dibangun sana pondasi wedine kalau mben foto mriko santen. Niku tempo sok dak nek mulai. Dari sebar bodo. Lah nggih. Dak mulai. Wah, jangan kepleset-pleset tenan. Lah, dengar. Siap. Pamane di sawah kan ya. Oh, nggih. Kok gak sawah. Mbah teng pundi sawahe? Mriko do Karanganyar. Oh, Dul Karanganyar. Nggih. Lah niki riyen nggih di plester nggih pletek nggih, Mbah. Lah. Tenan per. Oh, lah, Niku nggih. kalau mben sama mesti nggih Mbah Ben niku.
kebonan itu segi Babayan ning. Nggih. Pedal iki pindah teng Jatirogo dia. Oh, gitu. Karena itu pindah. Kalau ya sepujah Karanganyar kan terus. Ulang nggih. Padha. Pun mboten betah mriki. Baik. Tempat jalan yang pindah kok Mas. Ini erek nggih. Mbak ya punya erek ya. Nggih. Mesin erek, teman-teman. Kalau damel ngerek ta ya mung pojok panen ya lho. Oh, lah nggih. Sing sanggene kok pun kula Nggih, tongin anak niku. nggih. Balai sepi no Mbah nek kiambakan jenengan. Ah sampai ya jane aja pripun. Dene mboten kedah wong itu. Mboten pados melih, Mbah? Mboten pun tuwa. Alah, Nario itu jare tuwa poso nyambut gawe pong. siap. Nek listrik mun mlebet nggih, Mbah? Pun lebar listrik. Iki Mbah bangun kiambak napa anu warisan? Budi niki. Niki. Kadang kula kiambak kalau ben. Tahun pinten bangun nih? Tahun ya antar tahun 70 ya. Wih, pun suwe nggih, Mbah? Pun dangu. Lah nggih. 70-an wis 56 Nggih. tahun. Nggih. Nggih. Siap. Oh, ini. Antar niku ini pun 75 kok. Oh, lah nggih. Anak kula untuk Wadusari bar kula ning Wadusari kok. Nggih. Sama 15 sen ya 15. 15. Nggih. Sing Mantra Medan niku pun 3. 3. Sing Jatirogo niku kalih. Nggih. Nggih 5 to. Nggih. Sing Karanganyar nggih sekawan. Wadusari mriku nggih, ngoten. Lah nggih. Kula pun anu kok pun buyut kalih. Mbah buyut berarti nggih, Mbah? Nggih. Berarti nek mriki niku nderek kelurahan pundi, Mbah? ngebung. Ngebung. Nggih ngebung. Oh, ngebung. Diklen. Nggih, ngebung nggih. Makanya mantuk sama tembudi mriki teng Sagen apa? Mriko men kon. Lah ki mriko mubat Oh, anjur nggih. gambo dale. Nggih sing Ae. jaran sae mau Nggih. disaranke Mbah Mul, mriko mawon anu. Nah, ngoten. Empuk Sampeyan rada mau halus. ping kilen. Nggih. Nah, ki kilen mriki tak Nah. awan to. Wah, ngeri. Nah, Ngeri sedap. Oh, lah nggih. berapa? Nggih. Nek sawah mbet tepe. Enten kilen desa niku Oh, tekan desa nggih. Pun wayahe panen apa pripun, Mbah? pun coba panen. Nek panen kiambak napa diburuke? Kro kerjane. Cek. Anak-anak kene wangi. Ngewangi nggih. Enten sing teng mriki berarti putrane. Enten sing teng mriki. Mboten kro celuk mengke nek panen. Oh, mboten maksudnya cedak mriki mawon maksudnya. Enggak Jatirogo mriki etan kidul pupuh. Lah nggih, saya Sragen to. Oh, lah nggih. nggih. Wah, siap. Mriko tuh negeri ya, Mbah? Lha Tes enten negeri ya? kata mriko ngandel kata. Oh. Danten sih 23 kakak nek ra kleru. Nggih, siap. Nggih, matur nuwun, Mbah. Kula seneng Hubungane iso ngobrol. karek wong wedok, karek wong wedok. Oh. Aku ande wong wedok. Oh, gitu. Iki ande wong wedok. Rek klene ande wong wedok lho. Nggih. Lah nggih Mbah Mun mah iki ambak. Nah, nggih. Siap. Nggih, matur nuwun nggih, Mbah. Betul. Nggih. dan sugeng nggih. Wangsule dereng tesih jalan-jalan. Nggih. Motor kula teng mriko kok, nggih kula bali mriko melih. Balik mriko. Ngajenge Mbah Mul. Oh, nggih. Nggih, Mbah Mul niku. Nggih, siap. Dudo. Nggih. Sama. Matur nuwun nggih, Mbah. Kula tak terus nggih. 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 Siap, teman-teman. Ini tadi ngobrol sama Mbak lucu banget. Aku nang mriki niki liyane nggih. Pun apa nggih, Mbah? Pun apa? Oh, lah nggih. Oh, nggih. Siap, Mbah. Nggih. Siap. Nggih, Mbah. Ini jalannya seperti ini ya, teman-teman. Sangat rusak parah ya. Jadi perlu mendapat perhatian dari pemerintah. Walaupun terpencil, namun harus tetap diperbaiki ya. Namanya jalur akses ke desa terpencil kalau nggak diperbaiki kan jadinya nggak bagus, teman-teman. Nah teman-teman, demikian tadi ya explore kita di Dusun Melandingan, Desa Ngebung, Kecamatan Kalijambe, pedalaman Kabupaten Sragen. Melihat suasana kampung terpencil atau perkampungan kuno yang berada di tengah hutan. Dan semoga bisa mengobati rasa kangen teman-teman untuk melihat suasana pedesaan tempo dulu. Dan semoga bisa menghibur teman-teman semua. Sampai jumpa di vlog berikutnya. Dadah.